gawean abot ngene iki nek wong lanang kok kuat, wong wedok sini paling mau maidu tok. Lagi geser kursi ngono wis guna, Pak. Lah emang kowe kuat. Paling kuatmu iki lho ngangkat mangkok isine bakso. Wes rasa kada ngomong, ayo dites ngangkat meja iki tapi nganggo siji-siji. Terus Nek kue kuat, kue engko tak bayar 1 juta. Tapi nek kue ora kuat, kue bayar aku separuh ae, Pak, 500.000. oke, siapa takut? Tapi nek aku kuat, kue bayar aku rasa akeh-akeh, Pak. 200.000 wae. Lah nek kowe ora kuat? Ya aku bayar separuhnya apa? 100.000. Ya saya. Yo kue sik apa? Wes, menyerah wae. Ya apa Ibu? Nih, 500.000. Ya. Wes gede kowe, Bu. Ya. Apa ki? Lah kowe wae ra kuat tok, apa meneh aku apa?